تقبل الشافعي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa an Abi Sa'id lan dinarito saking Abi Sa'id, man qara'a utawi dawuh man qara'a, man utawi sapane wong iku qara'a maca sapa man, maca Yasin ing surat Yasin oleh maca niku marotan kelawan saambalan, faka'annama kaya-kaya setune man iku qara'a maca sapa man Al-Qur'ana ing Al-Qur'an marrataini kelawan ambal kaping pindho. Niki diantarane napa niku fadilah surat Yasin. Jadi barang siapa yang membaca surat Yasin satu kali, faka'annama niku nggih koyok-koyok ngoten nggih, tapi yo gak lek 100% mboten. Di minimal sepertinya itu membaca Al-Qur'an dua kali. Iku mergo saking nopo? Nggih niku wau agengipun fadilahipun surat Yasin. Wa fi riwayatin lan iku ing dalem, wa fi riwayatil Baihaqi lan ing dalem riwayat Imam Baihaqi, an Maqal bin Yasar saking Maqal bin Yasar, rupane man qara'a dawuh man qara'a, man utawi sapane wong iku qara'a maca sapa man, maca Yasin ing surat Yasin oleh maca niku wau ibtigha wajhillah krana amrih ridhone Allah, ghufira moko den ngapura sapa lahu man apa ma barang taqaddama kang wis dingin apa ma min dzanbi saking dosa-dosane man. Di dalam riwayat yang lain dari Ma'qal bin Yasar itu dijelaskan man qara'a Yasin ibtigha'a wajhillah ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi. Barang siapa membaca surat Yasin, membaca itu karena ikhlas gitu. Ya karena ingin mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Pokoknya maca Yasin terus pengen, dalam hati kita itu niat, lantaran maca Yasin awake niku oleh ridho Gusti Allah. Jadi niat niku nggih karena itu, mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Ngeten niki napa? Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi. Dosa-dosa yang telah dilakukan atau dosa-dosa yang telah lalu itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi nggih niku wau, sing diampuni nggih dosa cilik-cilik. Artinya nggih dosa cilik niku napa nggih? Nek dosa gedhe niku mboten saged ngono. Ya kudu tobat. Jadi nek dosa gede-gede ya harus diiringi dengan taubat. Nah, lek dosa kecil niku kayaknya kita itu susah untuk nobati. Lek mah minimalisir bisa, tapi kan totalnya bukan saged. Nah, piye wong arep mlebu omah ceklek TV ngono sing doya film India. Sudul ketok kabeh. Lah ngeten iki ya saged lebur mungkin kali maca ngeten-ngeten iki. Ngoten nggih. Nek dosa gede-gede niku nggih ya kudu tobat, matus tobat niku nggih kudu prai. Wis prai laren, wis gak bakal baleni, nah niku lek dosa sing ageng-ageng. Apalagi kalau berhubungan dengan dosa besar itu seperti membunuh, wah niku berat ya, dosa. Tapi yang paling besar itu adalah asyirku billah. Jadi gembong itu dosa yang paling gede ini apa? Asyirku billah. Menyekutukan Allah Subhanahu wa taala niku sing paling berat. Jadi barang siapa yang membaca surat Yasin dengan niatan atau bertujuan karena mencari ridho Allah Subhanahu wa taala, maka dosa-dosa yang telah lampau diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Muga-muga istiqomah ngono lho. Yasin. Maka faqra'uha. Mongko maca sira kabeh ing Yasin. Inda mautakum, ono sandinge wong mati sira kabeh. Artinya bagaimana kalau orang atau keluarga terdekat kita, misalnya apalagi orang tua kita, nggih, ketika wafat atau sebelum wafat, saya ini dibaca Yasin. Lek maca Yasin yo gak saya niku nggih putrane, lek ibarat orang tua ya putrane. Sebab niku yang paling kena tetap anjuran niku nggih putra kan. Jadi dibacakan Yasin, apalagi saat sakaratul maut. Nuwun sewu nggih, sakaratul maut niku perjuangan yang luar biasa beratnya. Wis pokoknya paling abot niku. Keraten apa? Wis toh, sak kendel-kendele wong, sak berani-beraninya orang ketika nazak atau ketika mau napa niku sakaratul maut niku mesti keadaan blank. Di selain apa nggih? Sangat butuh teman ngoten nggih. Sangat butuh orang teman, dan apalagi di situ teman niku yang betul-betul gini niku sangat mengantarkan nazak niku lebih cepat atau keluarnya roh niku bisa lebih cepat. Nggih menika dengan barokahipun napa diwaosne surat ya, surat Yasin. Niku sing penting ngoten niku. Cuman nggih ngeten nggih. Terkendala kita itu kalau begini. Misalkan, nuwun sewu, pasien kita itu di rumah sakit dan dimasukkan kepada ruang ICU. Kondisi sakaratul maut biasanya lho nggih. Kan keluarga tidak boleh ada yang menunggui. Di niku sing paling repot itu. Artinya pada saat-saat seperti itu adalah butuh sekali teman. Wis pokoknya butuh pendamping. Nek dijare dhewe ngoten nggih. Rempur mongso napa nggih dalam kondisi pun gimana, labil, sangat gelisah, sangat-sangat gelisah. Karena ya pun disiasati. Jadi kalau bisa itu walaupun di ICU itu ya apa mungkin kita izin atau gimana, minimal lah niku saged macane Yasin. Karena apa? Dengan dibacakan Yasin ini insya Allah mungkin roh atau nyawa niku keluar itu dengan napa nggih? Alus ngoten lho. Alus. Mungkin awake niku nate sumarep atau pirsa. Kadang niku, nuwun sewu, jenenge malaikat Izrail niku ya lan jabut nyawa niku kasar. Wis kuasar. Kanjeng Nabi yang piyambak dawuh kok. Jadi sakaratul maut itu sakitnya itu 300 kali bacokan. Kayak dene dicacah-cacah 300 cacahan niku. Iku ya saged dibayang nih. Wong awake dhewe niku tersayat sedikit saja pun setelah napa nggih. Sakit pun boten karu-karuan. Nah, Kanjeng Nabi merasakan seperti itu. 300 kali cacahan. Ya awake kan berat. Nek suwi-suwi kan dia malah soro to kan iki. Apa maneh nek wong niku kadang-kadang nuwun sewu nggih. Sakarat maut niku kaya ibarat narik pring nopo tarik ke pucuk. Ditarik, dicolne. Tarik, colne, tarik. Ini luar biasa, Masya Allah. Lah ngeten iki mengke lek dibantu dengan, nun sewu, bacakan Yasin, insyaallah. Nggih napa niku roh atau nyawa yang keluar dari jasad niku lebih lancar. Ibarat wong narik rambut nu dalam tepung. Ada rambut dalam tepung, ditarik kan tidak rasa nggih, halus. Itulah harapan kita. Selain itu, saat sakaratul maut niku, nuwun sewu, perjuangan yang luar biasa beratnya karena apa? Yang menggoda ketika sakaratul maut niku adalah iblis. Boten setan malih pun. Jadi bukan setan malih, tapi napa? Iblis. Iblis niku rajane setan. Yaitu yang ketika menggoda Nabi Adam di surga sehingga beliau Nabi Adam sampai keluar dari surga dan menuju dunia. Walaupun ini nggih sekenarin Allah Subhanahu wa taala, tapi nggih peran iblis di situ itu wonten nggih. Peran iblis seperti itu, dan orang-orang yang sakaratul maut itu seperti itu. Dia turun tangan itu menggoda untuk melepaskan iman orang itu. Jadi piye orang itu nanti berakhir dalam keadaan tidak iman Islam. Niku rekayasane iblis sampai sejauh itu. Betul lagi. Nek awake dhewe nggak dampingi bisa-bisa. Mungkin saya mungkin jenengan nanti besok kadang-kadang orang mau meninggal itu dia tuh bisa menyamar siapa saja. Bisa orang tuanya, mungkin bisa istrinya, bisa anaknya. Kadang-kadang rumongso dipanggil ibunya, ibu yang sudah mati, sebagainya. Macam-macam lah. Dan dia menawarkan sesuatu dan saat sakaratul maut itu kondisinya kan haus. Wis to, sangat haus sekali. Dan dia juga mengiming-imingi secangkir minuman yang mana minuman itu nanti adalah kalau diminum otomatis dia tidak akan bisa melafalkan kalimat la ilaha illallah. Dan dia juga ada syaratnya. Zaman kalau nggak haus seperti itu ya tak kasih minum lah, tapi ada syaratnya. Minimal yaitu harus ingkar pada Allah Subhanahu wa taala. Ini sing medeni kan. Jadi nuwun sewu, sakaratul maut itu perjuangan yang detik-detik perjuangan yang sangat berat. Kalau bisa sekuat tenaga, orang-orang terdekat kita itu harus kita dampingi dengan dibacakan apa? Surat Yasin. Syukur-syukur lek nuwun sewu ada kesempatan, misalnya putrane gak ada mau siji, satunya di telinga kanan ada bacakan Yasin, di telinga kiri bacakan ayat kursi. Dan karena apa? Dengan dibacakan ayat kursi ini, set iblis itu tadi sing badhe nggodho orang yang sakaratul maut itu nanti tidak bisa mendekat, tidak wani niku nyedek niku. Ini ku fadilah maca napa niku jeneng ayat kursi. Jadi satunya ada yang baca Yasin, kemudian satunya baca ayat kursi ngoten. Supaya apa? Itu tadi. Mungkin detik-detik akhir niku saged husnul khotimah, Allahumma amin. Niku pentingnya kayak ngoten niku wau. Ini apalagi saat ini nggih repot malih ini suasana pandemi ngeten iki. Kan tidak mungkin loh suasana pandemi ngeten iki terus setelah dokter mengizinkan keluarga mau mendekat, jangankan mau mendekat, sampai nuwun sewu badhe memandikan mawon loh. Apakah itu orang tua kita atau siapa itu lo tidak bisa. Wingi ini kan ngoten pengalaman. 2 bulan yang lalu niku Mbah Mutin kula niku jamaah kula sing paling apa nggih. Wis pokoke paling rutin jamaah kula niku. Oh, badhe tinggal mawon niku lho. Sakit uji satu kali gak nyang. Jadi selain gak nyang pisan tok. Paling rutin insyaallah. Ini ku nggih ngoten, ketika di rumah sakit Muhammadiyah ngoten nggih alhamdulillah di swab negatif. Teng Lirboyo nggih negatif. Karena itu adalah jantung dan tidak ada alatnya, sehingga dirujuk ke rumah sakit ternama di Kota Madya Kediri. Lah, begitu nembe dugi subuh ngeten iki, kan yo baru datang, otomatis ya karena suasana pandemi ya gimana lagi? Ya diisolasi. Jadi dereng disuap di apa? Otomatis anaknya ya tidak bisa untuk mendampingi, mboten saged. Nah, yang paling nopo niku luar biasa itu ngeten. Jadi saat durunge masuk rumah sakit niku dia pesen-pesen. "Lengko tolong tak aku wacakno Yasin." Jadi suaranya ngeten iki sik gowo digowo rumah sakit niku jek klentrek ya. Jam itu nih loh mboten enten. Dan tidak adanya itu ya itu tadi, anaknya tidak bisa mendampingi. Dan ini nggih suatu nopo nggih, orang anak nggih rumangsa gelo, rumangsa susah ketika orang tua pesen detik-detik akhir mawon nggak bisa memenuhi. Nggak bisa memenuhi karena faktornya apa ya? Situasi, kondisi. Repotnya memang saat pandemi niku repot. Awak dhewe niku kadang-kadang ya panggah pengen to bekti pada orang tua itu, mosok to ora bekti, kasare tembungan kan. Tapi ya itu adalah dihadapkan dengan suatu masalah yang nun sewu awak dhewe tidak bisa untuk menghindari hal seperti itu. Mau tidak mau ya harus mematuhi protokol kesehatan kan begitu itu. Inilah kendala mungkin yang kita hadapi. Benar. Tapi kalau memang ada kesempatan kita, ada kesempatan, apalagi kalau misalkan di ruang ICU diperbolehkan, kita minta izin untuk kasih doa pada apa keluarga kita ya, usahakan seperti itulah. Ngopo mana ketok saja kok nyedeki kan begitu ya. Kan ada tuh tanda-tanda ini. Saja nyedeki untuk iso saja anu ini kan ada, kita mungkin itu gitu, bisa merasakan lah itu. Ini pentingnya kan nih kok. Jadi nek saged ya tolong jangan ditinggal sendirian. Tinggi niku wau diwacane niku wau. Wa Abu Nuaim lan nyritake sapa Abu Nuaim bin Amin Ibni Mas'ud saking Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu. Man qara'a, rupa dawuh man qara'a man utawi sapane wong iku qara'a maca sapa man Yasin ing surat Yasin oleh macane kau fi lailatin ing dalem wektu bengi, asbaha mongko manjing esuk sapa man maghfuron hale kang den ngapura sapa lahuman. Di dalam riwayat yang lain itu jelaskan, barang siapa yang malam itu membaca Yasin, maka paginya itu dalam keadaan terampuni dosa-dosanya. Di malam baca Yasin, nah cuman malam apa? Di sini itu tidak anu ya, tidak dikhususkan. Terus terserah lah, sak lodange ya sesuai dengan apa nggih, yang bisa mengatur waktu kan kita yang tahu. Tapi kenapa kok kebanyakan jamaah kita itu malam Jumat? Janjane nggih tidak harus di malam Jumat. Tapi kebanyakan kenapa kok memilih malam Jumat? Karena malam Jumat itu adalah Sayyidul Ayyam, yaitu ratunya hari. Kalau Kanjeng Nabi tidak menentukan hari khusus gitu, sehingga para ulama memilih karena Jumat itu adalah Sayyidul Ayyam, ratunya hari, kan begitu. Ya syukur-syukur bedino itu laku saya. Tapi kalau kayak apa aja, kok minta lho saben bengi maca Yasin. Malam Jumat kuwe tekone ya arang-arang. Kan ngoten nggih. Kula dhewe pajak kula ngomong sapa-sapa. Ayo, oh ada malam Jumat itu aja itu kadang-kadang awake dhewe tekone arang-arang. Makanya nggih ya misalkan kok enek jamaah yang tidak malam Jumat enggak masalah mboten napa-napa. Jamaah kula niku enggak Jumat tok. Enten sing malam Setu, enten malam Rebo, enten sing malam Senin. Lek malam Jumat pun biasa. Artinya apa? Kan menyesuaikan dengan kondisi lingkungannya awake dhewe niku. Ya wis niku pun sae lah. Iki kok usah dipaido nemen-nemen, kok gak Jumatnya apa gak ini. Oh niku wis ngenek niku wis peng-pengan niku sae niku. Walaupun yang satu minggu sekali niku wis luar biasa pun sae. Cara kene ngono awake dhewe rung tentu kober maca dhewe. Tapi seandainya awake dhewe kita tuh sempat ya niku sing sae. Baca sendiri ngoten nggih. Teng griyane masing-masing. Pun. Di pentingnya maca Yasin ngoten niku. Wal Baihaqi lan nyritake sapa Imam Baihaqi. An Abi Hurairah cinarita saking sahabat Abi Hurairah. Man qara'a rupane dawuh man qara'a. Man utawi sapane wong iku qara'a maca sapa man maca Yasin ing surat Yasin. Oleh maca niku wau kulla lailatin ing dalam saben-saben bengi. Ghufira mengko den ngapura sapa lahum man. Dari Imam Baihaqi, diriwayatkan oleh Imam Baihaqi dari sahabat Abi Hurairah itu dawuh Kanjeng Nabi man qara'a Yasin kulla lailatin ghufira lahu. Barang siapa yang membaca Yasin tiap malam maka dosa-dosanya diampuni. Nggih, itu nggih. Istiqomah berarti nggih lah niku ngoten niku. Wa fi riwayatin lan dalam riwayat kang weneh anhu saking Abi Hurairah man utawi sapane wong iku qara'a maca sapa man Yasin ing surat Yasin fi yaumin ing dalam dina berarti awan wa lailatin lan bengi oleh maca niku ibtigha wajhillahi karena amprih ridhone Allah Subhanahu wa taala ghufira lahu ghufira mongko den ngapura sapa lahu man. Di banyak riwayat maksudnya ngoten nggih. Yang kita dari baca dari awal itu adalah tidak hanya satu riwayat, banyak riwayat yang meriwayatkan, di antaranya dari sahabat Abi Hurairah tuh meriwayatkan lagi barang siapa yang membaca Yasin siang hari ataupun dan malam hari, jadi siang dan malam ngono maksudnya, oleh maca niku ibtighaa wajhillah karena bertujuan mencari ridho Allah maka dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Wa Darimi lan nyritake sapa Imam Ad-Darimi an Atha bin Abi Ribah saking Atha bin Abi Ribah qala dawuh sapa Atha bin Abi Ribah man utawi sapane wong iku qara'a maca sapa man maca Yasin ing surat Yasin fi sadrin nahari ing dalem kawitane raina qudiyat mongko den tekani apa hawaijuhu pira-pira hajate man. Di Yasin niku diantaranya ya fadilahnya bisa menarik hajat-hajat yang kita butuhkan. Tapi nggih awake niku kalau berdoa niku ya harus tahu tata caranya berdoa. Etika itu ada. Maksudnya ngeten. Kita sering mendengar bahwa Allah itu adalah akan mengabulkan doa para hambanya. Iya kan? Sering kita dengar. Terus terkadang juga seorang hamba itu kurang paham tentang apa yang menjadi hak prerogatif Allah Subhanahu wa taala. Artinya ngeten. Doa seorang hamba, doa kita itu belum tentu dikabulkan sesuai apa yang kita inginkan itu. Jadi mengabulkannya Allah itu misalkan kita minta sesuatu. berupa apa nggih A ngoten. Belum tentu nanti diwujudkan berupa A. Ya dikabulkan, tapi belum tentu berupa A. Karena bisa juga kalau yang diminta itu dia nanti bukan menjadi semakin baik, tapi justru maka semakin buruk. Sehingga Allah carikan yang lain. Oh, dia kok ambisi pengen katakan jadi pejabat, katakan begitu ya. Pengen jadi kepala. Terkadang wis ndonga awan bengi, sore ini ora diangkat-angkatan gitu ya. Itu nanti ada sisi positif lain. Sama yang nggak turut diangkat ya sudah akeh masalah, akeh kasus, kasusnya akhirnya berakhir di dalam penjara. Misalnya kan begitu kan. Jadi kalau wis awake donga, wis mempengan kok gak dikasih, niku awake kudu alhamdulillah. Alhamdulillah jane donga naik pangkat atau jadi pejabat itu sudah lama, tapi nggak dikabulkan. Seandainya dikabulkan, mungkin kita nanti berakhir tragis itu loh. Dan ini harus kita pahami seperti itu. Ojo meruasan Gusti Allah jenenge pitu Gusti Allah dijaluk Jogja Jogyane jaluk pangkat, aku kesel ndonga sampean niki ora munggah-munggah panggah ngene ae. Ngerasani Gusti Allah ngoten niku. Wis badhe dosa ora ganjaran, pangkat ora mundak kan. Artinya kita itu wis donga niku pancen diperintah Gusti Allah. Ud'uni astajib lakum, kan ngoten Allah itu. Wis pokoke donga tak ijabahi kan begitu. Ya yes, pokoknya diniati aku ndonga nglakoni perintah mergo diperintah aku ndonga, ya ndonga. Masalah kasil sak piye-piye niku wis urusanipun haknya Allah Subhanahu wa taala ya. Kita selalu kamban iku wis kon ndonga wis ndonga. Kan begitu ya. Pokoknya ndonga utamane nggih niku wau. Marilah kita berdoa itu iya diparing kekuatan iman Islam sing istiqomah, niki sing penting. Wis to, nikmat sak donya niku ndak ada bandingannya nek awake dhewe niku duwe keadaan iman Islam sing langgeng. Yang mana iman Islam inilah yang mengantarkan kita selamat di akhirat nanti. Wis niku sak nomor pun niku. Kasare tembung misalnya pun dosane awake dhewe niku sundul langit, ning lek mati nggawa iman Islam jip bejo. Makanya kan ada itu supaya riwayat kan begini, bahwa ada seorang nanti di neraka itu suwi, wis pokoknya suwi. Saking suwi nih sehingga dia itu tidak berbentuk apa-apa, wis coro, namanya pun rusak banget. Coro ibarat apa ya, kita bakar suatu barang itu wis gak berupa barang wis, jarane wis cara bentuk menungso wis gak enek. Tapi mergo dhek mati dhek iman ngoten. Jadi atine niku sik sambung kali Gusti Allah. Sik sambung kali Gusti Allah. Dan itulah nanti orang yang terakhir masuk surga itu. Sudah ratusan ribu tahun di neraka wis wallahu alam wis. Napa niku sak dangune kaya wonten niku. Tapi karena dia itu mati niku dalam keadaan masih bawa iman, walaupun dosane niku kasarane kebake bumi, kebake langit, tapi masih bejo, jek untung ngoten nggih. Karena apa? Jek harapan medal atau jek harapan masuk surga Allah Subhanahu wa taala. Ketika niku nggih, Kanjeng Nabi wis carane apa nggih? Semua umatnya kan dicari loh. Wis sapa ya? Jamaah ndi sing sampai jek neraka? Ini diambil semua oleh Rasulullah. Dijeguri neraka niku. Apa ora panas? Ya mboten, wong Kanjeng Nabi oleh ridhone Gusti Allah. Memang diizini kok. Memang diizini tadi ya ndak masalah. Dipun mboten sakit, mboten panas. Jadi kula ini kok. Sampai yang terakhir ngene wau. Mergo saking dosane kathah niku wau, tapi jek mbeto iman. Dia masih ada harapan nanti disafaati oleh Kanjeng Nabi, ditolong dientasne saking neraka niku wau. Sambil dia itu. Nah, tandane ngene niku wau, jek sambung kali Allah niku memanggil-manggil ya Manan, ya Manan, ya Manan, jek sambung kali Gusti Allah. Sehingga ketika niku wis Kanjeng Nabi frustasi, kayak oh jamaah mukhlasun wis entek kabeh, munggah swarga kabeh, kayak wis ra enek iki. Malaikat anu, oh jek enek anu napa niku. Tapi jek malaikat Malik ditanya, kaya wis entek Kanjeng Nabi, oh, panjenengan jek enek malaikat Malik. Aku sik mendengar suaranya. Celuk-celuk ya, sik dikiran mergo mati dalam keadaan bawa iman Islam. Akhirnya gini ikut dicari. Begitu dicari, diambil oleh Rasulullah, kemudian dimandikan di air penghidupan, jadi murni apa bentuk sempurna lagi. Sehingga itulah orang yang terakhir nanti masuk surga. Mendengar hadis ngeten niki, Syekh Abu Hasan Al Asy'ari selaku Imam Tabi'in, jadi kiai ini tabi'in niku, langsung dungo. Jadi Mendengar hadis yang Nabi cerita neten niku langsung tunggu, ya Allah, Mbak, mugi-mugi yang dimaksud oleh Nabi orang terakhir itu adalah saya. Jenengan bayangin, imamut tabiin, pemimpinnya para tabiin, jadi tabiin itu generasi di bawah sahabat. Syekh Hasan Basri itu langsung dungo ngoten. Jadi gak muluk-muluk dungane. Ya Allah, mbak, muga-muga ya orang yang terakhir itu adalah saya. Itu kan awak dhewe. Ya salat ya sing ngene kita dungane, ya Allah, muga-muga swarga tanpa dihisab. Terus tanpa ngicipi neraka. Anu ngoten awake dungane. Apa wani awake dhewe niku, ya Allah, ngono kula keri dhewe kan ra wani, kula dhewe ra wani gitu. Masalah awake tahu diri wis cara ndonga ngono wis apa niku wis wedi tok ae sini gitu. Tapi karena barokahnya beliau, tawaduknya itu, justru malah Allah berkehendak lain. Jadi Syekh Hasan Basri itu justru malah diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Mengko lek tawaduk niku lho, rendah diri niku lho nggih. Jadi seorang kiai ini, tabiin niku ndongane gak muluk-muluk wis ngoten niku. Makanya para wali niku ora patek ndonga, ora patek akeh ndonga. Ning sing adalah ibadahe. Jadi ndongane ndak patek akeh, tapi yang diperbanyak adalah ibadahnya. Itu ngoten niku. Jadi kembali kepada inti pengajian pada pagi hari ini, marilah kita yo ngeten, sebelum kita itu diyasinkan orang lain, marilah kita juga rajin baca Yasin. Kan dengan begitu kita hafal toh. Ngoten lho nggih. Minimal yo nek apal-apal Yasin wa sakaratul maut ora muni ngoten, di hati kan bisa melafadzkan. Ngoten nggih. Dan juga minimal kalau kita sering baca ayat kursi, minimal pagi 7 kali, sore 7 kali, niku insya Allah dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Wis toh. Bahkan digaransi ngoten nggih, digaransi. Jadi barang siapa yang membaca ayat kursi 7 kali, lek maca wis pokok ikhlas, mergo tujuannya pengen nyedek Gusti Allah ngoten. Dijamin kalau Gusti Allah niku dalam satu hari itu nggak akan dicabut nyawane. Macane sore dijamin kalau Gusti Allah sampai malam, sampai pagi gitu apa gak dicabut nyawane. Lah usum corona ngene iki awake dhewe ya kudu sregep maca niku. Wong corona niku nggih nyaut wong sak wayah-wayah, nyamber sak wayah wayah. Lah awake dhewe niku digaman niku wis minimal tatak to wis. Aku mung jek kalingan diparingi bisa atau diparingi saged membaca napa jenenge wirid napa ayat kursi 7 kali. Minimal kan ngoten gitu. Ini ku jangan sampai napa nggih? Jangan sampai lali ngoten nggih. Pokoknya diusahakan pagi 7 kali, sore 7 kali. Niku ayat kursi. Nah, untuk yasinnya ini adalah ini wow, memang tidak ada waktu yang khusus yang tertentu untuk baca yasin niku wis monggo. Nek lodangin jenengan malam Jumat nggih monggo, lodange malam Minggu nggih monggo, ngoten nggih. Terus lodange sak lodange lah sesuai dengan waktu kita yang kita miliki. Ku harapannya nopo, dengan membaca Yasin ini kita betul-betul nanti oleh Allah Subhanahu wa taala diparingi nggih menika istiqomah iman Islam kita, berakhir dalam husnul khotimah, Allahumma amin. Terus satu lagi penting lagi, mungkin jenengan lali sing kajian yang kalau wau sing kepengker niku napa materine? Nggih menika fadilah maca napa? Surat As-Sajdah dan surat napa? Al-Mulk. Nah, diupayakan niku nggih wis to, ben bengi niku aja lali maca surat loro niku, ngoten nggih. Surat As-Sajdah dengan kali surat Al-Mulk. Ditelateni. Ngoten. Fadilahnya kan sudah kita jelaskan, cuman rekamannya wingi sik rada anu tadi jelas enggak, suaranya enggak pakai jelas. Itu nun sewu dilatih deres tiap malam nopo niku wau As-Sajdah dan Al Mulk niku pendek-pendek niku. Lah Yasin pancen rada dawa. Nah, artinya pomo Yasin malam Jumat tok ya monggo, tapi sing sing bedino niku lho maksud kula. Sing ajeng niku lho nggih. Dadi aja ngamak pedhot niku. Sebab pengen niku di antara fadilahnya kemarin kan sudah kita jelaskan bahwa seperti yang disampaikan oleh Khalid itu, ada seorang laki-laki wis dosane tebat kliwat, salah tebat kliwat, mergo malaikat kacel kasare tembung. Wis diincem-incem titan nang teko kuburan tak ayak ngewon kan ngono. Tapi karena mergo dia niku sregep maca surat As-Sajdah niku, justru malah di apa niku disafaati oleh surat As-Sajdah niku wau. Sehingga ketika malaikat Munkar Nakir badhe menyiksa itu membela mati-matian sampai-sampai sayapnya dilebarkan, ditutupkan pada sang jenazah itu. Yang sekian apa? Nggih, otomatis ngeten. Bahkan Allah sendiri memerintahkan wis, karena permohonan dari surat As-Sajdah untuk memberikan pertolongannya kepada orang yang sering membacanya atau yang rajin membacanya, sehingga Allah pun mengabulkan untuk kepada surat As-Sajdah untuk memberikan pertolongan kepada orang yang sering membaca. Sehingga Allah ada kebijakan yang mana malaikat disuruh mengganti catatan buruk-buruknya, semua dosa-dosanya itu diganti dengan catatan kebaikan. Nek wis ngono piye? Ya wis, berarti malih dia itu dalam keadaan ya amale malah sae kabeh. Lah piye amale sing awon niku wis kon busek. Jadi seberapapun amal buruknya itu tadi, sang mayat itu tadi, sehingga oleh Allah diperintah untuk mengganti jadi kebaikan. Sehingga dia dalam keadaan membawa amal kebaikan. Nah, wis ngono piye? Inilah wong sing bejo ya kan seperti itu, suksesnya seperti itu. Sehingga nek wis awake dhewe niku di ngapura dosa-dosane, ya wis malaikat tinggal pesan نمت كالعروسين. Wis, kamu sekarang selamat beristirahat, tidurlah sebagaimana pengantin baru. Jenengan sik emut to? Turune manten anyar piye? Emut mboten? Cek emut mboten? Turune manten anyar niku, nuwun sewu, iso turu gak iso turu apa gak seneng? Wis to lah, seneng ngobrol tok ning ngalor gitu, wis panggah seneng ya niku manten anyar. Nggih napa nggih? Bahkan manten anyar kira-kira kudu iso turu, Pak Muhson kira-kira. Kira-kira ngoten nggih. Wis guyon tok ae. Ngoten niki wau. Ketika amal kita baik, wis walaupun elek kasare tembung dosane, katanya kok di ngapura, malaikat tinggal pesan نمت كالعروسين. Yes, kamu tidurlah sebagaimana pengantin baru. Wis enjoy nang alam kubur iku. Hawanya seneng gitu. Makanya kan sering di doa itu ada namanya Raudatul napa? Ada namanya pertamanan surga. Ya Allah, jadikanlah kuburnya si A itu sebagaimana jadi pertamanan surga. Kayak dene kan indah kan? Jadi ya indah. Mergo kene wau ibarat dosa wis ngapura, terus Gusti Allah ya ridho, maka kuburannya itu dijadikan pertamanan dari pertamanan surga. Allahumma amin. Mungkin cekap semanten mawon. Mugi-mugi awake dhewe niku diparingi hidayah dening Allah Subhanahu wa taala. Saged ibadah kanthi istiqomah. Keluarga kita sedaya muga-muga dipun tata dening Allah Subhanahu wa taala. Kita sedaya, keluarga sedaya, tangga teparo kita sedaya muga-muga dipun paring iman Islam kang istiqomah. Dipun paring rezeki ingkang lancar kathah barokah. Keluarga kita dipun dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dipun paringi putra wayah ingkang soleh solehah. Sawanci-wanci kita kapundhut dening Allah Subhanahu wa taala pinaran husnal khatimah. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. أعوذ بالله من الشيطان.